Apa iki? Dikelep-kelep nih. Paling yo surat cinta teko netizen. Masa gak duwe ayo iku yuk. Reko kene dhuwit jen motor duwiten lho, Kang. Ya iya yuk. Aku. Nyapa terus nek iki dhuwit, ha? Ya wae-wae ono yuk, ki tuku rokok yuk. Reko rokok tok. Rokok ya biasane 2 pak, dadi sak pak pengiritan. Adane golek dhuwit angel. Ngono lho, Kang. Iya. Nah, tak kek 10.000 wae. Oh, ya wis. Kene sik, ya. Ya wis. Suwun yuk ya. Ya, padha-padha. Sik. Iki aku dikek dhuwit teko netizen. Hitung aja. Iya sik to. Lek tak hitung, nek entuk akeh rek apa njaluk tambahan ngono, ha? Ya gak yuk iku ae wis aku. Mun aku. Lek kancane nyekel dhuwit kok bingung tok, ha. Nyapa enceng-enceng? Bejarku akeh. Hah? Akeh iki tak ge perawatan to, Kang. Delok to wajahku. Ireng-ireng koyo ngene iki. Wis gak apa-apa yuk disyukuri yuk. Jenenge wong wedok kan ya pengen ayu, ya to? Ya. Dikene salon ki lho kurang. Ya. Gumun nek wong nyekel dhuwit kok grusui. Lah nek turahe ya tambah ono yuk. Aduh. Ora enak turahe, enak iki. Tak tambahi 1000 nyo. Duh, nanggung yuk. Tak tambahi 1000. Suwun. Aku baik hati tak kei 12.000. Suwun ya. Gumun aku. Nek kancane nyekel dhuwit kok wis grusui bingung aku. Makane mau gak tajak syuting, nek dijak syuting perkara dhuwit ya ngono kuwi gumun aku. Are wong ngamuk. Iki lho, ya. Apa sepil? Aku entuk paketan, ya. Iki lho, Kang. Teko ndi yuk? Teko Kang Supri, Jawa Tengah. Oh, iya iya iya. Aja diketokne alamate. Privasi. Oke. Ngerti privasi enggak? Sik tak deloke komene ya. Ya. Teko sapa iki? Teko Kang Supri. Sik. WA mambengi, Kang. Ya. Ngene. Yusara paketan iki bukaan. Tapi isine bikin heboh. Hah? Bikin heboh? Apa, Kang? Yes buka oh yuk aku pindro. Iki masih dudu anyar, tapi aja mau gua ya, yuk. Iki kathok iki kathok. Kathok, Kang. Lah iya. Kathok. Bantal motif kathok. Waduh. Mosok enak to bantal motif kathok. Bantal motif kathok. Iki digawe sampean, Yusara. Lek turu lek iso pelukan ya, waduh. Lek kacoke sampean mambu pesing aku ya wegah no Kang ya to. Terus Yusara iki dhuwit gawenen tuku. Tuku apa? Tuku kosmetik. Oh alah. Akeh perawatan Kang ya. Wong liya netizen pengen aku ayu ya to. Mosok Riko gak pengen aku ayu ya. Iya ya pengen yuk. Bukan ya, yuk. Sekali lagi jangan tersinggung. Oh, gak untuk tersinggung. Lek jerone iki mang kathok. Oh, alah. Tapi motif kathok aduh, penasaran aku, Kang. Buka wis. Sik. Oh, itu duit mana? Orang kaya ya, banyak saweran itu. Ya. Abang sewot. Iya. Iki lho ya. Rezekine wong solehah ya. Bar mau buli to, mau elokne to. Bar mau hujat ya to. Aku entuk rezeki, iki lho ya. Ya to. Kene lho rezeki wong soleh bar dihujat netizen entuk dhuwit, Bang Ruwet. Aku gak sombong lho ya, gak pamer ya. Sik tak buka iki apa penasaran aku, Kang. Kang. Sik. Oh, iki sik. Teko Jawa Tengah iki. Lah yuk ya. Iya. Sik Kang. Lek ngisolasi momen-momen to Kang. Ora paketanmu ki nek dikirim ning Jawa Timur terus suwek, gak mungkin ya to. Dadi aja nemen-nemen. Nak isolasi susah bukake. Betul Kang? Iya. Penasaran aku. Kathok motif bantal. Eman iki, Pak. Eman.
Kang. Gak nggawa gunting apa-apa ya Kang ya. Ya ngono wis kalot yuk. Aduh. Aduh Kang. Ya kirim paketan. Ojo nemen-nemen nak ngewelak ban, ya. Duh, di plastik mana? Di double. Waduh, suwal Apa? Kang. Masa yuk. Ketokno suwal. Suwal iki. Oh, Waduh, suwale Kang Supri. Pesing apa enggak iki? Wis tumbah apa urung, Kang? ya mbo yuk. Hah? Waduh, Kang. Suwal, Kang. Masa artis papan atas dikei bantal motif suwal, Kang Supri. Aduh. Jangan-jangan iki suwale ora tumbah, mambu pesing mak wehne aku. Di sepurane to, lek aku turu kon krangkul iki to, suwalmu. Tenang, Kang. Apa iki? Aduh. Riko iki jenenge pengenyekan ngerti? Mengenyek aku iki to. Itu, Kang? Heeh. Masa artis papan atas to? Rentengnya rengkeng teratas dikei iki guleng iki itu bantal. Guleng kaya ngene teko suwek pisan, ha. Guling suwal. Iya, lha kita dolan to dikareti pisan. Apa ngene iki? Lah nek dirangkul ngene ya kurang antep to, Kang Supri iki jane piye? Lek gak tak trimo terus tak guwak piye, ha? Lek tak guwak terus piye, ha? Sik tak deloki jerone apa iki. Nah. Dikareti pisan. Wah. Sik, Kang. Sik ya, tak buka ya, penasaran aku jerone apa. Sik ya. Oh, suwal iki selekane rusak. Makane diwehne aku. Aduh. Kang. Pengenyakan iki jenenge. Pengenyakan enggak? Hah? Hah? Aja gak guyu Riko dijak ngomong, aduh, gak tanggep lho. Pengenyakan apa enggak ngene iki? Ya, iya yuk. Hah? Pengenyakan yuk. Lah yo pengenyakan ngene iki. Aduh. Jerone Isi apa yuk? dakron. Wangi. Wangi gak pesing. Wangi, Kang. Lah iya. Wangi, Kang. Sik. Sik ya. Ambune sik katokmu. Pesing apa wangi ya? Wangi, Kang. Gelem Mas aku. Wangi, Kang. Ya. Wangi. Kok enak ya netizen ya. Aku dikei guleng ya to. Motif-motif kathok ngene iki piye ya. Isine dakron pisan. Jangan aneh. Pengenyakan. Wis pengenyakan. Wis gak apa-apa tak terima ya Kang Supri. Wis tak terima ya. Paketan teko Riko ya. Ya. Terus duitnya ya wis tak terima ya. Suwun ya, matur suwun. Terima kasih, thank you ya. Lumayan akeh ya. Meh 300. Tak kene bagian kamera 12.000. Dadi dik 288 kena ke perawatan ya Kang ya. Lek ra gelem ya tak lebone rene neh. Oh, tempel yuk. Ya wis ya. Wis ya. Oke. Suwun ya Kang ya, tak terima ya paketan teko Riko ya. Guling motif apa iki amburadul.